Puff di rumah sendiri malam-malam terima karo anak lanang tok, tapi anak lanang wis turu. Ki aku ning omah dhewe bolo, peteng-peteng bolo. Ki wis jam 10 bengi, bojoku gek urung mulih iki. Wong cek jagung mbuh nendi iki, gong mulih iki. Hanya ditemani suara kodok dan suara jangkrik. Nah, krungu pra ya? Saya ngarep nyuloh kodok, saya ngarep nyuloh bekecot, ready. Saya ngarep nyuloh kodok, saya ngarep nyuloh bekecot, ready ki. Kayak benike suarane wis keok-keok. Nah iki sawahe. Terus kono ke omahku. Nah. Golek ana iki mesti kodoke akeh ning kene iki. Sing doyan-doyan kodok. Wis mulih aku.